Soro lagi lur. Sing di desa iki, dhuwur apa ngesar? Halo, kita udah tua. Masang jadi resan tanggal teman. Ngulana. Ngobri mau nih. Oke, jauh berani. Heeh. Lebih iki ora kena ya. Hah? Lebih iki ora kena. Ambrukne dhewe. Don, Heeh, betul. Tapi men cara ngalor jane ora masang. nerone ya panggah masang. Nasang kuwi kok kotok maunine. Gak. Tuh, diwarani ganggangan, ya pas enek pange lah. Apa bekang, men? Wah, kok ima apa gedang ukur-ukur. Nek koni pirang meter, Bi? Sik lah. 1 meter. Lah, ini apa? Kotak pisan. Begitu. Enak sangat dia enggak kena.